ong ong punapa tamirah ingsun prihatin waspogong mijil ong tuhudan tanpa karya agak kecil mas didik kecil seengkang rinamakan Gusti gelung renusa sekarnyo Kang Mas Agung sungkeming pangabekti kula mugi kunjuk wonten ngarsa jengandika Kang Mas Agung sasrahan jiwa raga kawula kula aturi anampi lan kawula sendika dawuh nglados panjenengan telados panjenengan purwa madya hingga wasana muga katampi kanthi syukurane penggalih nggih Mas Agung iya diajeng gak tampa katresnanmu mara coba dibuktekne cipika-cipiki ya diajeng cium Kang Mas iya dicium aja cepet-cepet tegung alon-alone gung dadi si moto nah alon-alon nggih ingkang junjung derajate Mas Agung ya ora apa-apa nggih garwanipun Kakang sing tak tresnani diajeng Adinda Nurul mara coba lolosen pusakanipun Kakang saka walikat lan ayu gandeng nastanipun Kakang marak ngabiyantara nang ngarsaning Kanjeng Ibu Kanjeng Rama nyuwun mangestaken dawuh monggo mangke sigra konjem hamari kelungus wa pepadanipun ingkang Ibu ingkang Rama mangkono pangujas maranendriya kawiya sing lati duh Kanjeng Rama mesti sungkeming pangabekti kula mugi kunjuk Kanjeng Rama Kanjeng Ibu menawi wonten kalepatan tuna dungkap tindak tanduk Solabawa ingkang kirang nuju prana Adinda nyuwun pangapunten nggih Kanjeng Rama Kanjeng Ibu sawetawis ingkang putri menika namung leledang wonten ing jaban rangkah inggih sawetawis mboten pepanggihan kalian penjanipun Kanjeng Ibu Kanjeng Rama lan menika kawula sampun winengku garwa kula Kang Mas Agung Setiawan anakku nggih anakku Adinda Nurul Fitriani pun ibumu Mesyah lan Rama mesti tansah mari panjurung pangestu marang jeneng sira nggih ora liwat duga-duga digawa ngati-ati aja kongsi keri lan tresnana garwamu kanthi tresna kang tulus nuwun mangestaken dawuh sepaten ugi kaum Rama tukiran Bapak tukiran Ibu Rukmini Agung nyuwun tambah pangestu nggih Kanjeng Rama Agung rumaosi bilih hingga menika Agung dereng saged mbales budi kesaenanipun Kanjeng Ibu Kanjeng Rama lan wekdal menika Agung sampun mengku garwa diajeng Adinda Nurul Fitriani Kanjeng Ibu nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu anakku nggih Agung Rama Samuk jeneng sira kuwi pun Ibu mirsani marang jeneng sira kuwi kok ya kanugrahane Allah Ta'ala nek rumasaku gedine iki urung sepira lho bocah iki rumasaku ya wis kendel rabi tenan ya wis alhamdulillah ibumu Rukmini lan Rama Mutukiran mun nyangoni rahayu basuki marang jeneng sira nggih lan Agung pandungane wong tuamu sesantiya
sineksenan jagat saisine lan para-para kang rawuh. Iki para alim ulama Mbah Yaine ya ana sing rawuh. Mbah Lurahe muga ora ana wanodya kang ndedampingi marang jeneng sira agung kejaba mung Adinda Nurul Fitriani. Wis dibacutake ya Gung. Jejering jeneng sira dadi tetungguling bebrayan. Duweni tanggung jawab kang ora enteng ya nggir menehi nafkah zahir lan batin. Mula adicarane kacar kujur ndedonga nang ngarsane Gusti Allah muga rezekine mansur-mansur banyu mili datan ana kendhate. Muga-muga rezekimu ya nggir wong sakloron Agung lan Adinda Nurul Fitriani tansah pikantuk berkah lan ridane Ilahi Robbi. Profesimu, pakaryanmu, aktivitasmu napa wae muga-muga digampangake rezekine yo nggih murakapi marang jeneng sira nganti besok putra uga wayah nuwun pangestaken dawuh Kanjeng Ibu Kanjeng Rama. Wis tak simpene wula wetune saka Mas Magung muga-muga dadi sangumu anggone bebrayan. Muga-muga rezekimu banyu mili ora lowak ning saya kebak, ora kurang ning saya tambah nggih. Ngestaken dawuh Kanjeng Ibu Kanjeng Rama. Wis dibacutake lumadi ning adicara ingkang pungkasan ya kuwi Dahar Kembul Boga Jenar. Agak nyerong Mas Agung. Nah, agak nyerong rada setengah berhadapan-hadapan. Nah, nggih sanipun mangke sekeca anggenipun dulang-dulangan. Nggih, menika Dahar Kembul, dahar bareng, boga menika sega, jenar menika punar. Terus sega punar menika nggih sega biasa tingkang dipun carop kalian apu utawi kundir. Daya katiasane menika saged ngusadani padaran sakit emah, nggih, asam urat, kolesterol lan sapiturutipun, nggih. Lebih pentingipun menika saged ngusadani nek luwe. Madang kok nggih, Mbah nuwun. Didulang, nah digerayang janggute Mbak Nurul. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Gantian monggo Mas Agung. Nah, disuapi garwanipun, dipundhutke lawuhe. Nah, ning aja mbok ketuti lombok lho, Gung. Aja apa gitu lombok tenan. Minggu sarapan urung malah senep minggu wis nggih. Nah ngono. Didulang Mas Agung. Nah. Sing kiri pegang janggute garwane Mas Agung. Nah. Alhamdulillah. Wah, jan. Saka enake nganti kirik-kirik. Wah, jan. Enak. Urung sarapan ya, Truk. Lah iya. Ngerung sarapan kok, Gong. Nah, iya, semoga-moga barokah. Amin. Terakhir sekali ngunjuk Tirta Wening, Tirta Suci, Tirta Purwitosari, ya Tirta Panola ing Memala. Nah, muga-muga Memala aja nganti tumeka, nggih. Nah, iki acara terakhir. Nggih, ngunjuk. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, yuk bareng. Banyu puh rancang ini pokoknya seger. Nah, ting. Nah, gathoke. Yon. Matur nuwun. Paripurna Mas Didi, nggih, 51 musik. Sampun kepareng mriko hangiring sawetawis kangge tandha yekti paripurnanipun lan ngunjuk